Singa Barang Sabtu Pahing 1271 Bulan Channel. Memuji Pangeran Moho Agung Jagat Alam Sawego Jasono Rerepen Gending Kidung Iringane Punangkong Saron Lan Demung Kabe umat podo keplok sorakom kunjo gusti kanthi pangalembono puji suci kanthi sorak gembira awit nyata tansah paring nugroho singa barang Sabtu Pahing singa barang Sabtu Pahing kali soing sambi kolo Rogo singa barang Sabtu Pahing Sanggar Singa Barang Sabtu Pahing. Singa Barang Sabtu Pahing 1271 Barokos Singa Barang Sabtu Pahing Sang Bapa kang sabar ngasuh dipun sang Dyai Samadiman ya sang Dyai Sadalanang Mobat Mabit Mobat Mabit Kapya ngelaran Candrani Cuma berkat ya gluduk Bina kobraton dan ya sang bawane bali bering para putra Singa Barang Sabtu Pahing 1271 Bolang Channel. Yuk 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 Bicara saking sasar besar dan gip para putra. Yeay, kelas lo. Baroko singa barok Sabtu baik. Singa Barang Sang Rogo Bana Sang Rogo Prajana Sekti Mandra Bana Sang Balogan Kang Anak Jawa Nelama Tunggu Sing Telatan Doho Kereng Kereng Lampai Sang Singa Barang Sabtu Pahing 1271
singa sangga langit sesiliye mospro angge nyolang kulan mon datan angkarwo sang dewi rutik jroning werdaya katon hamba sanggo cucu bang mawingo wingo amuk ira kadya bandeng dentatoni temah asoring yutya singo bareng satu daeng rolas pitu siji yo hao ya ayo awe rolas pitu siji bareng Sabto Pai yo singo bareng Sabto Pai rolas pitu siji dalam seno thank you satu wong manis wong ayu sing tak remani ya duke sangga langit aja kumbi-kumbi pangrasa para kaki tampan ana katresnanku ya nduk bakal buktinya krawati mbau dunda lan monta sira karsa tak pundut karwo isong langit
mami anak putu aja katunggul uripe aja kapring pepes ing donya siang dalu den antepi yen urip bakal mangke antoko prayogane wong urip mesti kudu eling lan waspada eling pring sesanggeman karana manungsa mung sak derma aja njujug pring kadhaning angkara mundhak dadya kasangsara urip nira ayo kabeh padha eling pring porbaning Gusti Kang Maha Suci manungkal amrinta sedaya pangayomanipun supaya urip kita bisa katata mangya kasuwargan putri cina gelang sarawak mami mila dilandara dadatan brapring wak mami aja dawa lara prasasti Nuswantara tanah Jawa nyata papaning satriya pecadodo kanthi utaing lucira
sidaya mure rahayu ning bangsa kota Blitar nyata salah sawijining kesatrian nyata senopati ning Supriyati wis kaloka asmane kota Blitar dadi bibit lelabuwe Arya Bima putra paringa asma Budidaya mure rahayu ning bangsa Dwiwarna tatunggal pusananira Merdeka 17 Agustus 45 Kota Blitar nyata salah sawijining kasatriyan nyata senopatining Supriyati wis kaloka asmane Kota Blitar dadi bibit lelabuwe wis tinatah ing prasasti Nuswantara Tanah Jawa nyata papaning satriya Pacadodo kanthi utaing lucira Ngudidaya mure rahayu ning bangsa Kota Blitar nyata salah sawijining kasatriyan nyata senopatine Supriyati wis kaloka asmane Kota Blitar dadi bibit lelabuwe Arya Bima putra paringa asma Budidaya mure rahayu ning bangsa Dwiwarna tatunggal pusananira Merdeka 17 Agustus 45 Kota Blitar nyata salah sawijining kasatriyan nyata senopatining Supriyati wis kaloka asmane Kota Blitar dadi bibit lelabuwe paraga Sabda Pai 1271 Bolang Jano Yo, yo, ha-oh, res, lo!
Wahai Paroko satu baik. Yo, ha-o, ya, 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 ya. Yeah.